Oseng-oseng pokak campur teri gawe mangan sore iki. Halo rek, piye kabare dino iki? Muga-muga padha seger waras kabeh ya. Sesuai judul ya rek, ndek video iki aku katene oseng-oseng pokak campur teri. Sadurunge iku ndek kene aku katene goreng terine dhisik. Terine iku wis tak umbah sampai resik terus tak goreng. Goreng terine ndek kene aku gak garing-garing rek. Diluk ae terus tak entas. Lah lek terine wis tak entas langsung ae ndek kene tak gawe ngosrang-ngosreng bumbune. Bumbune kaya biasae aku mek gawe brambang, bawang karo lombok. Diosrang-osreng ae sampai bumbune ku mateng. Lah lek bumbune wis mateng langsung ae kari nyemplungno pokak karo terine. Pokake iki mau tak getesi rek ben isine iku rada berkurang. Gak usah digetesi ya gak apa-apa, lek dipangan iku rasane ceplas ceplus. Berhubung aku pingine ngene dadi ya wis tak getesi ben isine iku rada berkurang. Mari ngono kari nambahi roiko karo micin. Lek uyah karo gulone mang mari ya rek pas waktu ngulek bumbune. Lah iki bahan-bahane karo bumbune wis nyemplung kabeh langsung ae kari ngudak-ngudek. Mari ngono kari ngenteni banyune iku sampai asat karo diwulak-walik ben gak gosong. Lah mari ngono kari mateni kompore. Ya wis ngono ae, ayo mangan rek.